Biasane ing wanci ngasa tubuh dateng pinten? Kanjeng Ramen wiwit istirahat. Napa mawon jajanan paling dipun rameni wonten mriki, Bu? Bedane bakso sing rame. Menapa alumni tasih asring jajan wonten mriki? Kadang-kadang Kok wiwit tabuh dinten Bu? wiwit jam 6 sampai jam 2. Kados pundi pungkasan Ibu bilih wonten ingkang nyicalke utawi ngrasik